Rano. Mano ta. Ono wong iki delek tok lho sapi iki. Didelek tok lho. Eh. Ayo cerita monggo. Nggih, Om. Mbak Maruf, rute 2. Ayo sepeda masuk. Thank you.
ada kamera. Ada di E.
Wedae tapi sikile karo dengkule sing penting. Gara-gara dikono dhisik to kae kancane. Gara-gara medun atau sama medun akhire Pak koyo abane Pak Tosa aku. Enek rene. Ya. Ten dia kok plus. Kan main kok tega. Oh. Tek saiki rata-rata kono antuk ini. Lah iki menen sakit.